jam 2 bengi. Merga hawane singup rada wedi. Dheweke ngeremke mripate. Nanging dumadakan kaya ana sing ngelus raine. Bareng Tukiman melek, dheweke kaget. Dene ing ngarepe ana pawongan wadon sandangane sarwa putih, rambute dawa, raine pucet, mripate peteng, guyu nyekiki gegirisi. Kowe jalma manungsa, ngopo teko mrene? Aku danyange peri kene. Karo wel-welan, Tukiman kandha yen kepingin urip sugih ben bisa kaya tangga-tanggane. Danyange banjur kandha. Yo, kuwi gampang. Ning ana sarate.